Binangun wates nggih. Ini kecamatan. Nggih. Kula nggih anu sepeda ngeten lah. Oh, ngaten. Nggih. Nggih, nggih. Dek kena. Kanan jadi kok kawan kok nyambi lah. Oh, nggih, nggih. Raga hiburan. Lagi. Nggih. Tapi niki kula nganggo Lagi. Saya kamar kok bisa mati-mati. Nggih kan aku Mas kula ning Oh, nggih. Niki nggih pecah. Lagi. Kula mawon nggih karena iki mahal. Nanti terus sing kerja-kerja. Ini kita nak sabar ini. Niki 2005 2000 nggih. Kecok sini. Sekawan setengah. Kawan tengah. Nggih. Ditempel nggih saged kirang nggih. Kecok Mas sini. Nggih. Kayak nate mriki to. Nggih. Lah nggih. Nate mriki. Lah nggih, terus nate. Asline Malang kula. Oh, nggih. Masih aja delokne dhewe. Oh. Pedake mati-mati ya. Nggih, kathah niki mawon. Kula kathah sing pecah ya. Weekend niku nggih pecah. Tapi nek mriko pedore niku angel, Mas. Mriko sami mawon. Kan masih bojo kula sing nggih surum ngeten. Tapi mati-mati tok mboten pedore. Nggih, nggih, nggih. Pengenane plat enon kula betul sing lebel Malang. Nggih. Di bahan golek bensin lho, Mas. Kaya wak dhewe ning kampung ae wis motor mati-mati gak apa-apa wis. Iki sing rame nggih anu. Motor rantai Mas. Motor rantai Mas. Oh nggih. Ya. Nggih. Mobil. Nggih. Nggih, nggih, nggih. Iki nembe nggih. Nggih. Ate.
Ini ras damel liburan ya, Mas. Kula kan apa Mas kula sih golek lha itu kadang dugi Malang, dugi Sidoarjo. Oh, ngaten. Nggih, tapi kok Eh, saya gawe ini nggih. Kados dosa niku oh, dugi Sidoarjo. nggih, pecah-pecah ngoten nggih. Nggih, Tapi plat mboten masalah. mboten masalah, sing penting enten Komplit dan ngoten. BPKB. Nggih. Apa BPKB tok memang. Datang dusun kan ana, Mas. Damel rumput. Nggih, rata-rata damel rumput terus Nggih. damel teng kebun-kebun ngoten Dan niku. beda saya malah Eman-eman. macam gitu mriku. Nggih. Paling kagungan beda sae urip paling setunggal kali pun. Nggih. Karen 6 ngoten niku.